Pancen kita nah. Oh, kanjani yo. Oh. Sing medeng bahasane hanya saya. Kowe ngerti lagune apa? Ngerti. Apa? Sluku-sluku batok. Ora Wonder Woman kok tekoke. Lagune apa, coy? Lagu lagu ayo Wonder Woman kandiani Wonder Woman kok. Hah? Oh, iya. Oh, iya. Dene ning yo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia untuk hari ini untuk mempelai berdua. Bener banget normal. Kakang Mas Aris dan Mbak Yuni. Yuni. Lah terusane gede kaya maca ngisor kuwi lho. Lah aku kan yo lirik tok. Saya pengen tahu mempelainya karena penasaran dengan mempelai cowoknya. Oh iya. Kita kok turunan Korea, Mas. Cowoke. Heeh. Sing wedok turunan Jepang lho. Jepang karo Korea berarti pas berarti. Untuk mempelai berdua? Ini oh. Dari di sana tadi. Di mana ya? Ini tadi di sini tadi. Pundi? Apa kalah mana? Dalam? Nong ember. Endi to? Mas, Dita? Mas nganten sama Mbak nganten. Mana Mas ngantennya ini? Nyiak. Nganten wedok endi? Oh ya, tuh keluar sini, keluar. Sini Mbak, sini Mbak. Oh sama masnya sini. Sama masnya sini. Naik. Untuk naik ke atas panggung beserta Bapak Ibu juga boleh. Boleh. Ini mempelainya dulu. Mangga. Dari Mas Aris tadi sama Mbak Yuni. Tadi sudah atensinya ditulis juga. Banyak banget atensi malam. Sawerane 2 juta. Rong juta dum songo. Iya jenok pasangan ideal. Oh iya toh. Lagi iki lah aku tumon. Biasanya wong elek mbok wong ayu. Lha iki wong apik kabeh kok lanang wedok ganteng mbek ayu. Ndak memperbaiki keturunan luar biasa. Ya iya. Ha iya ndak ku ya. Ting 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 teng tong teng ting tong teng tong. Coba geret Thomas. Aduh digeret. Oh bojone kok digeret-geret. Selamat. Oh sik ada esek. Ada esek. Wah. Selamat. Ner, wong kowe urung diambung kok iki kok malah. Iki ra iso bali nek urung diambung. Masa gak iso? Iso. Terus tak wakili aku no piye terus? Wah. Ya yo lo wakili kowe lo. Wajib nganten lanang. Ini mumpung saya kesini kan anggap saja kita sebagai saudara gitu ya. Jadi anggap wae aku Mbak Yune bojomu ya Mas ya. Aduh Mas. Biar iyalah. Dadah. Bu menawi wonten kenceng wajan ero-ero dideleke bu mundak perang Bratayuda. Norma, daripada ngambung kowe, sia. Mending ambung anteni. Aku ngono kuwi aja aku cah. Oh, berarti etok-etoke iya. Mas. Ini mumpung MC-nya jauh dari Pati Bumi Minatani, anggap wae MC-ne kangane nganten wedok. Dadi anggap wae sing MC mase bojomu. Ambo asu monggo. Ambo modiar ya rawane ta to. Kowe iki tak ijine goblok lho. Ijine lah nek kuwi aku gak lah aku gak lah. Kira-kira aku ngambung beta lah kalau. Kira-kira jenengan lilo mboten. Mboten lilo. Oh, ora lilo to. Mbak Yuni, tadi kenapa kok rela Mas Aris cipika-cipiki sama saya? Alasannya apa? Oh iya, Mbak Yuni bojoku. Aslinya jawabnya gak ngono. Mbaknya nyampe jawab jujur ya emoh. Iya toh, aslinya ya rali lo mbak yang piye wong kue nyosor. Yuk foto sek. Foto sek. Kamera, sebelah sini mbak. Wah. Sek, pas, aduh foto sek. Wah. Lah ngono. Lah iki kok lah gak kok sebelah mantan kok ono nggone go cerawang melok. Apa? Si kebandul iki lho. Baleni nek.
Wah, fotone jempolane, wah enek aspale. Mau minta lagu apa? Oh tadi, oh iya deh, mau matane. Nah, gue ku goblok kok kok so. Ora lho, sampean iki wis jodoh kok njaluk ora jodoh. Apa njaluk pisah apa piye? Aja ngono Mas, aja ngono. Piye? Oh nek so Mbak. Oh requestnya teman. Permintaannya ini. Bojo galak dua iki sing sautane kuwi ya Mbak. Icik-icike durung garap ya Mbak, jujur ini. Urung garap to? Urung. Gung. Gung gung gung. Weh, bayan kok penak menurutmu tuh Yan weh. Eh, kok lungguh jedal jedi lutut jegang masamu nongkeh. Bojo galaknya aja ya, oke. Okay. Mic-nya dikasih sama Mbak Yuni. Iya. Beliau mau ikut nyanyi di sini. Judulnya Bojo Galak. Oke, jika tadi ada banyak sekali atas yang punya sel kendau. Dan juga anjing-anjing. Jan reok kono logo. Wah, norma bune bar keramas sambone celair. Clear. Hah? Clear. Gak celair. Celair goblok. Lah ya celair. Lah celair mau ngono kok. Apa? Kata Mbak Yuni, nyanyi. Mbak, nyanyi, Mbak. Enggak bisa. Mbak Yuni enggak bisa. Warai. Ya, sampai tuh warai. Apa Mas harus aja gitu gimana, Mas? Ya loh, bojo bojo kalah. Assalamualaikum. Yuni, nah sip. Ini balik pala apa rumah samu? Cie cie cie. Iya, atas wall kalau Mas. Mas Aris, gue ngerti ra. Aku kangen banget. Ibarat susu rati kota nih Mas. Gondel gandeng, gondel. Wes nasibe kutu koyo ngene. Duwe bojo kok ora tau seneng urip amangane kutu mbok trimo bojomu. Oh.
Nuwun sewu. Ini saya tau menang tau, ini kepecokan sama tau duitan. Mic-nya mbak, mic-nya dipegang, mic-nya. Nah, ini asli mata uang dari Korea. Kalau 5.000 itu nilainya berapa mbak? 50? Yakin? 50.000? Oke, masuk. Kalau 1.000? 10-nya pak. Kalau 10.000? 100. 100. Aja doi abu mbok doi kok. Sewu pak, 10.000 kok garu. Nah, iki nganten wedoke tak kandhani mbak. Upomo nek arep nyawer penyanyi kuwi aja tanggung-tanggung nggih. Niku turahane langsung diparengke daripada rezekine Mas Aris mengke ditotol pitik mending kersane sae, Mbak. Kersane sae ndang dipangke mawon timbangane niku mang jenengan beto malah boten nganu mengke. Aja iki arep dibalik Mas Erono. Sae. Asik coy, podo gak entuk podo ra entuk Pak Piro? Sewu, ini 10.000 berarti untuk pitong puluh, iya. Satu seket. Aku DE ya, boleh ya. 110, ini 110. Orang? Orang, ini ijo mau seket ewe ya? Ombok ya coy. Ombok ya? Imboi. Imboi. Bilai yuk. Mas Aris. Sini gak bilai. Masak gak isin, masak. Niki sampun wonten tamu kata. Biasanya nek nyawer dilebokno sak meneh ku ngisin-ngisini. Ngisin-ngisini. Iyalah isin lho. Encara aku gengsi lho, Mas. Wes munggah dhuwit tokno lebokno sak meneh. Aduh, mateni kecap iki. Aduh Gusti. Gak aku. Gandeng jak maju. Ngantan wedok Yuni. Niki to Mbak, daripada wong tuane jenengane isin, nggih to? Mosok anake wis munggah panggung dhuwit saweran arep dikekno dilebokno jarik. Ayo, hukumnya? Hukumnya apa? Isin ya. Oh iya. Nah. Lah ditokno. Ah, tak nomo. Padha penake yo, Mbak. Ampun to. Awak dhewe kabeh. Iki dilempit diuntel-untel neh. Heh, iki do lapor e. Bayan iki melo-melo lapor iki. Sopo? Dum-duman kok kata-kata nang ngono. Diijolke ning tempat penukaran mata uang palsu. Cedak kon bakul buah lho pro dadi aku genah aku nggone aku. Heh. Silok iki lapor. Bener. Siji. Loro. Asi. Aku mbak. Oh, penyanyine ya entuk. Wah, iya. Aku daripada konangan dijaluk. Kowe iki rasa melu-melu iki lapo to? Wah. Ayo penyanyi-penyanyi do salim karo ngantene. Do salim karo ngantene. Susi. Ana. Do salim karo ngantene. Iki cara tak ijolno wis entuk 2 jam iki. Asoe karo kenan mbahmu kuwi Salim karo ngantene Salim piye ala ora dadah ya ala masane terus kene masane terus ala di trimo kroco ngancam ape mudhun masane ala masane terus wedi lho wong normal. Loh ya. Ya, medun. Bu, nesu bu rati bagi saweran. Oke, kita ngatasi. Siji loro telu. Azamini. Tung. Goblok. Bocah iki do jeluk beran gelem potak-potong. Buka. Ya wis, kowe mau entuk pira? Ati to. Tes. Eh. Tukang sone njaluk. Dipateni.
dagel. Pak Woto, Pak. Kowe njaluk apa ora nek njaluk ke sisan TV mateni. Ngene-ngene, nggo genep-genepan tukang son karo pemusik, jalukno Pak Woto. Pak Woto. Iya, moro. Aduh, alon. Pak Woto, bringos kaya pager kecamatan. Enak. Iki. Loh, lah kok piye to? Tak kira kae. Pak Woto. Segeni to. Niki wau putrane jenengan pengantin kekalih sampun maringi kagem kula penyanyi kalih MC-ne. Lah niki pemusike nek mboten diaturi kalih tukang sone do nesu mboten purun kerja, Pak. Jenengan genepi, Pak. Aduh. Loh, niki benten, Pak, benten. Beda niki. Niki carane tambahan ngoten. Jurusane dhewe iki. Jurusane piambak, ayo. Wah, aku kok bayaran lah. Matur kok, Bos, aku, Bos. Terima kasih. Ya Allah, Pak Lurah. Apa Lurah? Pak Lurah 50.000. Loh. Pak Lurah Candi mosok 50.000. Ayo, Pak. Pak Woto. Pak Woto yang menawan. Manis senyuman. Kiki nyanyi apa tuh? Rak jelas. Saat-saat berkenalan. Mutus kata-kata Pak 100 cukup, Pak. Pundi, Pak? Ndang diparingi saweran. Ben. Ambil irian, Pak. Biar. Wes aja disoteng apa, Pak? Ora sangu malah, Pak Woto. Waduh, luar saiki. Pak Woto duitnya kadung ditutup. Bojone jenengan. Duitnya kadung ditumpuk wis. Piro nurus, tuk piro. Produk luwung pura kira nih. Tuk piro. Sik! Pemusik seket, sonnya seket. Satu stok, Andes. Satu stok? Nyah. Oh iya. Oke, soteng buat patah ini awas weh. Eh! Oh jauh, iya, kilo. Taron. Nyah. Seketawu, wes. Bocah potongannya kayak duduk mbili kayak melu kesunan lho. Iki iso. Sik, delok sik. Kowe apa bali yo? Lah, bocah iki mana yo yo. Ayo rasa. Wah, apa wong go. 50-an Mas Ratowi. Riak menara gaya, Mas. Yo. Yo 50-an wi. Ini salah satu ada yang mungkin perwakilan buat reokan siapa, Mas? Temennya sing lucu. Sinten? Lanang. Jojo. Bayu. Ayo Mas Bayu naik. Wah iya Bayu iki. Pun ngantene leren sake. Ya kok sekalian ke Mas Bayu kan mau duet juga, ya toh. Alah mboten usah repot-repot malah beto rokok sak pres men iki. Alah iya ya. Boleh. Heru. Sijine Heru. Yo. Mantannya mau di atas atau di bawah? Oh, boleh monggo. Lah nek Mbak Norma mau di depan apa di belakang? Piye to malah kok nambung wedhus bocah kok iso. Bocah kok iso. Norma, kamu pengen di belakang apa di depan? Saya di depan aja. Oh, depan kalau depan panggung, kalau belakang panggung. Mbak Reni, putrane jenengan. Oh, Mbak Reni, monggo Mbak Reni, naik sekalian. Okay. Katanya ibu mau nyawer katanya. Oke, Heru. Heru karo Bayu mau ya? Oke, hati-hati Mas Aris, Mbak Yuni. Sama Mbak Yuni bahagia selalu nggih Mas nggih. Sakinah mawaddah warahmah, amin. Apip, ene Pip. Sak RT ya ora apa-apa, munggah kabeh ora apa-apa. Ambruk larah panggungnya. Mbak Norma pengen depan apa belakang? Dalam? Roden ayo Den. Roden. Aku ngarep, bandane ngarep kok ngarep panggung. Lho tak. Wah, aku wis Mas. Wis aja ditakok aku. Pokoke aku wis iki tok aku gak bisa iki tok wis aku. Iki tak jero. Entuk 2 jam lele. Entuk 2 jam bocah loro. Wah, normal. Iya. Dompetku telu ning kene Mas. 1, 2, 3. Dijal dulu aja. Ya Roden ya, Reok Panaraga kembali bareng Bintang.
Samudra. Pasti, mak terus bloso, bloso. Bagaimana? Aja gondelan. Pendel. Penak gondelan. Susu. Susu gondelan. Benin dise. Aku. Lha apa? Arak. Ora ana arak ngene. Iki wae. Sik. Wah, untune digawe keling-kelingi. Gaya. Apa jenenge ngono kuwi? Tamblake keling-keling ngono kuwi untune. Wah, digawe kaya PK malahan. Iya. Thank you.
Sate sego, liane sego. Gedang, gedang, gedang. Wong ora kolu kok. Ngene. Ya main. Gendong sik kudu kuat. Ayo le alon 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 alon. Asik. Ayo. Alon ya lo. Contoni sik. Contoni sik, contoni sik. Ganteng tak contoh ini lho, cang ganteng ini lho. Wih, matik cang ganteng, matik cang ganteng. Nah, ayo cang ganteng. Madep lene cang ganteng. Eh, madep lene. Masak apa yang ini? Wah, cocok benar.
Berarti wis kece aku ya. Kayak wong Koreanan aku. Saking kayak wong Koreanane ana kecemplung, kecemplung peceren iki. Mas ganteng, Apip. Ayo mau welinge bapak sawerane diaturke Mbak Norma. Ayo ora boleh ngali. Eh, Pip, aja gelem, Pip. Awak dhewe di ora ora. Dumpung loro ae ya ora ya. Tosik ya lah. Dumana. Mau jalukane lagi cantik. Weh, aja mangewu. Ya, mau jalukane siji meneh. Sik. Lagi cantik sih, Dok. Ya. Ki lha apa iki wong iki? Lapiok. Ya. Ya. Siloi kemati. Ya kok. Mbek kanca. Ya. Kamu ngono tak tulung tak lapi ya. Ya aku ngerti nek kowe gematinan mbek aku. Najan kowe ora sida entuk pacar penyanyi ya. Oh karo kowe. Apa ngono tak pokok. Heh. Wis to aku iki tetep sayang to lho silo mbek aku ya ya ora. Ngene iki dilapi mbok ya kowe no wis sing ngelapi. Aja aku kan alah. Wanita cantik. Heh. Ya dilapi ya wis. Ngene iki lho. Kocok-kocok plek ya ra ya atas e. Wah, matamu iki merupaku wis ra karo-karuan iki malah. Najan to ndek iki ra sida entuk bojo penyanyi tetep. Wis, sing lagu napa? Lagi cantik ya. Tari reyok asli dari Ponorogo. Ganti bari. Ganti lagu soalnya. Tari reyok asli dari Ponorogo. Yuk, yuk. Nah, yuk. Satu bonus kali ini tadi permintaannya ada sudah masuk 200 ribu. Ya. Ini tadi yang lagu Bojo Galak 2 diganti lagi cantik, betul tadi Mbak ya? Tari reyok asli dari Ponorogo. Dong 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 leng dong leng. Bakal dimainkan bareng yang punya Norma Silvia Wele Manyus. Maksudnya piye to? Maksudnya piye? Emang lagi cantik. Sayangku, kali ini aku cantik. Cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin manjakanmu.
dikehno rumangsaku bapake mau 10.000 20.000 mbok kekno 2.000-an. Bloso we. Masa iya iya semono. Mbok kepet duwike ngawur kuwi iki. Oh. Amanat piye mbok go mati lho Le. Oh. Tenan wi. Kuwi amanat bapake mau 20.000 10.000-an sedikekno aku 2.000-an. 2.000-an. Kowe malah ra tenang kowe sok ning akhirat tenan. Oh, alah. Tenan ora utang kowe mbek aku. Oh, tenan. Terus sama Gusti Allah wae tenan. Alah, alah. Niku ndang wehno ya. Piye kowe ana apa kok gegirem kok mboh ya napa? Lah iya kandhane ya. Dhe rusak iki piye entuk adol. Lah iya engko tak jarane piye carane piye carane piye. Oh, nggih. Monggo-monggo bapak-bapak ibu-ibu entene duwe-duwe sing suwe, duwe-duwe sing rusak. Dandang-dandangnya sing amok, paku-pakunya sing bengkok, mang jel kerupuk, monggo, berci. Wes, urusannya Gusti Allah deh, oh, dia mana nih bapaknya rong pulau sepuluh ewunan, mas tiga rong ewunan. Ini itu cara kue dodol tahu bulat tau, wih, cara dodol tahu bulat. Gak pantas. Aku berambang pantasnya.